Lagi malah mikirin kok ini. Ya artinya apa? Eh, iya ya. Apa kasus mambeng ini dia aku timpak lo dipecat. Dia kan kerja ning kene. Bahaya ya. Ketok kok ya tenan to. Kok guru-guru mambeng ini terus aku dipecat malah. Nyawa aku ngono. Sok dendam mambeng. Lah iki lek aku ora sregep rak malah cilaka. Kok sanu miring dadi mandor. Ketoke tenan ora semonto belas kek terus ditinggal nyambut gawe. Kusirku melok nyambut gawe gitu nyili. Heh, Rin. Oh, nyil. Oh, nyawak gepi to nyil. Lah piye lho Ren ngene iki anak buah teladan lho aku. Lah kok nyapa kok meruwangas ning ngene iki. Ya bojone ngerti dhewe wong nek mae wong terus nek kene menengae kuwi nyapa kok ora paham to apa. Engko enek masalah kae. Masalah apa lho nyil? Aku mambung iki mek guyon lho Ren. Aja dianggap tenanan ya. Lah terus Iya maksudnya aja dianggap tenanan aku. Mambung iki guyon ngono. Ora apa-apa, lali kabeh mambung nyil. Sing tenang. Kok Mas Ferdi. Halo, assalamualaikum Dek. Biar engkau sida metu ta? Halo. Halo. Kok malah ndak gelem nyauri to? Biar engkau prak sida metu neh. Tenang jane kecurigaan aku ki mesti ngono ra ngaku lah tak tekoni. Aku ki tahu yo kerep ngono kuwi. Biyen zamane cempluk aku ki ora nesu, tapi lek sing pas iki kok bangetan. Sarah selak nang omah iki. Lah terus kowe ngrene artinya apa? Anu lho nyil. Aku mbok dijak kerja nek nyil ngono Pak lho. Oh, alah Ren, ngerti nek ngono. Weh, aku kok kono wis wedi ae. Tak kira aku dipecat karo Pak lo. Tibae Ren ngerti apa? Melok kerja to nyil. Piye, melok kerja. Ngono aku kok kono wis tegang. Tak kira aku dipecat terus kowe dadi mandor. Aku lagi cilaka. Pemone ngono pra malah mening to nyil mandore aku kan awakmu bestiku. Mandor apa? Lek mandore kowe terus aku kerja ning ndi? Ya awakmu panggah anak buah. Aku sapi sakmene mbane lho. Sakmene oke maksudnya. Aku tak arepne dhewe aku cukup.
tak melu to nyinggil. Ora iso. Ngomong nang Pak Lono lho. Wong wis ora golek karyawan. Wis ora gelem bayar karyawane. Unyil sing paling teladan, paling sregep. Aku rasah karyawan rapopo wakile Pak Lo lho. Wis wakile Pak Lo kuwi arep nyapo? Yo kaya ngomong-ngomong nang mandor, Mang. Ki mandori apa? Mandori wong ngarit. Yo ngawasi awakmu kuwi lho. Lah apa ya iso? Enek to wong ngarit dimandoori. Ketumun. Wah, tak nek aku nyinggil. Jan aku urusan lho, Ren. Tapi anu nyil, mamungi bar njotos awakmu no Pak Lo ngomongne tentang awakmu karo Desi. Beh, ngomongnya apa ta, Ren? Ngomongne hubunganmu karo Desi ku lho. Beh. Lek ngono kene, Ren. Tunggu kene lho. Amung sik. Kene Ren, kene. Gitu, Jil. Wah, kalem-kalem ngono lho. Wong dicundung dijretne. Ngene iki aku ki sak gembirane perkara Desi kuwi lho. Piye Desi iki? Gak lungguh awakmu apa tak critani gelem ora ngomong neme bosmu berdol aku ben iso kerja kene. Beh, lek masalah penggawean, bose ora wis ngene lho. Lah yo ngomong lo ya Nyil ya. Iya tak omongne. Tapi Desi piye? Deme mambengi pokok nyinggung-nyinggung awakmu karo Desi mbuh sirip piye ora patek anu sik tak eling-eling engko ya. Beh, iling-ilingen sing tenan. Pokoke kok eling-eling, sesuk kowe mesti kerja. Tenan iki. Tenan. Lah bose iki lek masalah iki wis dipercayakne aku kok. Mosok Wah, wis kabeh lho. oh, lha iki wis mari arep nyantip e. Yo ngarit to, Ren. Mosok iki lho sik pira? Kurang lho sakmene. Yo aku tak melok ngarit ngono engko ngomongno mulane wis mulai melok ngarit tok ngono lho Nil. Wis ngene, Ren. Sik ora usah melok ngarit yo. Eman-eman kowe iki sik putih, kowe sanuk ireng. Ora apa-apa lho nyelireng, penting ndang oleh kerjuan lho Nil. Ora lho terus klambimu barang ning ndi iki? Ijik nek kono no. Wis ngene lho, ganen rene, engko turu karo aku. Berarti aku ditampa kerja nek kene. Iya, ditok tak tampa kowe sian. Tapi nek bos sik tak omongne ngono lho. Malah masuk jerene dipesrahne awakmu kabeh to Nil. Tapi disrahno aku prak yo panggah omong ning bos to. Tapi iki klambiku tak jebuk berarti. Iya dijiko kok gorene engko turu karo aku. Wis ta lek turu karo aku tenang kok kerja bareng-bareng. Mergo aku yo kelingan Ren biyen jaman ke ketambel ban yo kowe sing modal aku yo ngono balas budi lho. Ya wis dijikoken aku tak mangkane ngarit ya. Heeh. Ndang ngarit to mulih ku petuk nek kene nek ngobrol tentang Desi ya. Ya, oke Ren. Pokoke aku kare but pokoke arek tentang Desi. Mergo atiku ki wis terlanjur cinta. Ya. Yo, hati-hati Nil. Hey. Arep piye neh? Arep terus terang aku paling yo ora ditampa karo Nil. Aku sapos didik kok undang weh nggon turu. Pemandangannya tuh apik ya. Besek lah. Siapa kayak enak uang kayak? Loh, kayak berewasi nyegat aku kayak toh. Harap penjot si aku nggih waktu sak kayak dini ramu itu. Kayak nyapa, kayak nyekoh mas nek kono ki. Mas. Loh. Seta. Iya, aku sing kelo. Sing mak cegat mobilku kalau sing arepe mau antemi watu gedhi ki lho, arep mau joto sih ke. Oh iya sepurane, Mbak. Sampeyan ki lho nyapa ning kene. Lah Mbak nang omah yo ora tek penak nek sampean nyapa kok turut sawah turut kene. Aku ki tak jogging mangke ki, terus aku ki foto-foto ngono lho. Dadi kok enek uang. Lungguh, lamun ki nyapa. Yo anggere daripada ngaduk munggo kene lho, Mbak. Wes, lungguh. Piye lho, sampe nyapa? Sumpek nyapa? Yo ora sumpek mesti sik to. Kok justru umpane kok langsung curhat ngono to. Piye, Mas?
Ndak lho Mas Teh. Iya. Ya ora apa-apa ngono iki sampean curhat. Dang curhatan dang. Aku tak karo leren ya an. Wasal panas. Pane kok kowe po ki anu ki. Kayak wayah anu kae cah pane sampean iki juara kono nantang lho. Nantang aku pane kok ndak ngerti aku ki sapa. Sampean ki priya kuwi to? Penjahat kelamin kuwi to? Aku sapal karo sampean. Iya, biyen tapi saiki ora. Ya apa? Sampean cerita nek apa? Nganu apa? Esuk-esuk ki bojoku telepon wong tibae tak angkat ki sing nampa wong lanang. Alah. Kuwi berarti sampean ki ya panggah ngono kuwi kan saiki. Berarti sampean ya urung mari ngono kuwi, lek bojone sampean digodho ngono kuwi. Istrimu adalah cerminanmu sendiri. Ngono lho, Mas. Sik to. Sampeyan ki kok empane kaya ngerti-ngerti sampeyan ki wis dibojo. Ya urung jane. Ngomong teko kono teko. Ya tapi kan aku kan ya wis ngerti to lek masalah ngono ki. Berarti sampeyan termasuk suhu ya. Ya enggak suhu, aku ki cupu asine. Alah omong apa yo. Cupu tapi dilokane tapi asine ya suhu pemain. Nek ngelokne aku penjahat kono ya sak dhuwure mungkin. Ya ngerti kok masalah ngono kuwi. Oh, lek aku pemain berarti sama sing mainin. Ndak. Oh no. Sik to. Apa iku wis kenalan? Wes. Sama jenenge kuwi to? Sapa kae? Dari siapa? Berdolo. Berdolo. Penjahat kelamin. Kok iso menjaga. Tapi yo matur suwun. Aku mau nang omah sumpek nang kene cetan sampean iso guyu. Ya termasuk anu. Ngono iki rubah. Apa jenis sifatnya sampean iki dirubah kudune. Yo ngene lho. Mangga jenengmu Mangga Hifa to? Mangga. Oh lah ya. Aku ki yo ndak kaya mbiyen. Maksudku aku ki ya bener penjahat kelamin tapi biyen ni lek di saat aku bojoku sik sitok ka aku ki los ngono mbah sing bojoku loro ki empane kok wonge ngono ki iso ning ati luwara. Berarti yo karma. Hah? Berarti yo karma. Ya sama dhewe yo ngono ae wis duwe bojo loro sik lirik-lirik paling. Sik kurang. Kowe iki sawet nantang-nantang kata-katamu ki mesti ngono kuwi. Aku ki enggak nantang. Aku ki nekoki apa sik kurang. Lha wong lanang lek ditari panggah kurang lho. Ya aja sampe kurang lek iso. Lah wis ngurusi bojo loro mumet. Nek kene wis kawas stres. Yo ora lek stres mung daripada ning omah sumpek kok yangur metu ndelok kahanan kiri Maman nu mandek song guyu saiki malah song guyu cedokan sampean paling ngelokne aku penjahat kelamin. Lah terus yo ngono kenyataane. Bun. Le, Ya, apa to, Bro? kowe ndak nyapa-nyapa ngono ta, Le? Wong turu ngene lho. Maksudnya liyane turu. Jare nyapa apa, Bro? Kok iso ndak nyapa-nyapa? Kowe poso ta? Mosok. Lek poso ki tinggi nyapa kono ngono lho, ben ndak krasa luwe. Sawangan. Kok ngono tebul kowe ki, Bul? Apa muka apa piye didulang mboke? Ya, Tak ngene ket. Mang kok mek ngentuk ae. biyen lho, Mbok, aku ki rupa ora tak bagus. Wis penggawean wis mek ngene ae. Duwe calon bojo sitok wis mati. Apa aku tak mati pisan ya, Mbok? Aja sok ngono, Bul.
Omong ki sing apik-apik ae. Lek kowe mati, terus bature mbake sapa? Mung bapakmu yo melu mati ngono. Piye mati kabeh ae. Aja sak ngono to, Bol. Sapi karo pitike mbake lho urung payu. Lek mati kabeh sapa sing ngedol? Ya didol bareng bar kuwi duwite nggih sangu mati, Mbok. Kok iso bisa mati iki lho. Sangu mati ki ora bondo donya lho. Ndek terus sapa? Amal karo perbuatan selama urip ning donya. Dal amalku karo perbuatanku wis apik lho jane ning Gusti maringi wis panggah ngene iki. Apik kok menurutmu? Nek menurut Gusti Allah ki yo kadang enak ndak apike lho. Ngene lho, Le, cah bagus sing ganteng dhewe gagah gedhe dhuwur. Sesuatu sing apik kangge awakmu karo Gusti Allah ora bakal dijupuk, kejaba diijoli sing luwih apik. Kuwi tenan to, Mbok. Ngono kok ndak tenan. Lah kowe iki tau maca Al-Qur'an apa ora? Ya tau, Mbok. Lah iya wis ta. Wong urip ki karek nglakoni lho, Bul. Sing penting awake dhewe ning donya tumindak apik karo Gusti Allah wis ta. Engko diweki kelancaran lho. Iya lho, Mbok jane. Mengko lek terus mek ngene kok kaya ndak kuat uripku. Awakmu ki diuji Gusti Allah, ora mungkin luwih abot karo kekuatanmu. Mbok yakin 100% nek awakmu ki kuat, mampu, Bul. Semangat ngono lho. Iya semangat. Piye lah semangat? Semangat. Karo guyu. Di gudang ora to, Le? Semangat Mbok. Tapi aku ya mesakne poso-poso. Lah ngono nyapa kono lho, Le. Nggih nglipur kesedihanmu, mbok iki ya susah lho jane. Ndang kek nyapa-nyapa kono. Ndang Le, tak bagus. Dasar di gudang ya. Wis tak ngarepno Heeh, aku. ngarita Le. Kok disusun mboke? Makane yang salah besar sik to, Mbok. Isik. Sing guyu sik, Le. Heeh. Angkat ngaret aku. Hati-hati ya, Le. Engko tak susul. Mana? Sundari kok mati. Calon mantu. Iya, sampean mulai lunga cake tak dilok kaya wong sukses di mobil. Ya alhamdulillah. Kuwi kabeh mek titipan. Sampean ndak pengen usaha tuku sapi apa-apa ngono to? Iki nek wong dodol sapi ya? Sapi kuke akeh. Apa maksudnya apa-apa kok genteni terus ternak sapi kuwi lumayan lho. Bulanane ya ora wong sapi perah ngono kae, susu ngono kae. Daripada kuru-kuru. yo ora, yo lemu. Tak kira kuru-kuru sapi. Masa aku ki lek ngene iki sapine wis mesti lemu, aku ketok lemu. Oh ngono. Ya wis kapan-kapan lek anu tak Ya. lemai sampean tak Oh. ndelok sapi. Aja ngono lho, aja sampean ning mahku ku dadi salah paham neh. Ya terus. Ya sampean lek di nomor HP aku wis ono ngono lho. Oh ngono. Di HP-ne sampean. Nomor kene ngomong nomor HP. Jeleke cupu wong suhu ki ya ngono kuwi lho. Ya. Sitok ae HP-ne rasa kakek. Yo. Kita iya lumayan jane iki. Wes ki. Disimpen apa dihapus kuwi? Tak simpen. Tapi tenan yo engko lek anu sapiku sing separo mbok tuku kok genteni ora apa-apa lho. Sing ning kandang lor kan enak lah 30 ha. Iya, tak ndelok-ndelok sik ora nek sing ngopeni soalé. Sak kandange mesti tak dalai wong pira lho sing khusus ngeritne, sing meres.
meres susu maksudnya. Oh, meres susu. Heeh. Jadi apa kok sama Dewi? Yo wektune yo ndak nuntut jejene ngono yo ben nggih lapangan kerja wong sekitare ngono. Oh, Aku ngopeni bojo loro wis. wis mumet. Yo maksudnya sing 3 dina apa mau ping seminggu neng mah. Kulon mahitan. Kan sih anak waktu sedina iya toh. Mosok ya bojo telu mek guru sedina bre kurang. Ndak lho maksudnya lek bojo loro ki sing 3 dina ning mah etan, 3 dina mah kidul. Ngono jane lek kok apa mau di bojone ngono ya Sik kurang bojo loro ki kurang. wong lanang iki wong papat oleh masalahe wong zaman akhir akeh sing wedok lek wong lanang bagane mek sitok ora ya mesakne terus apa bagane. Oh, ngono. Ya tak apa sip tabian ya. Saya ya cocok ngono mbane. Wis Mas aku tak lanjut jogging ya. Ya Sama nih mau masuk. wis tak ning kene ae wis matur suwun kok hibur. Aku wis ning omah ae nyeko omos ae ning kene iso guyon, iso guyu karo sampean ya. Iya, ya wes tak lanjut sih ya Mas ya. Oke. Enak. Ini ku umpama pikiranku ora dirusaki karo mbok enom ngono ra ya wis. Tak sikat lek wong ngono. Ora suwi. Bajul nek ning ngono tapi iki sing kari kita tuh ya pedot karo lulu. Wah. Hari karingan perjuanganmu. Kok iso enek panggilan tak terjawab sak miniban iki? Nyapa lho? Kok enek sing terjawab sih tok tapi. Sopo sing jawab? Karone Mas Ferdi ki piye lho? Ora ngerteni kena aku ki wis ndek bojo, mamakno metu karo dhek iki prak yo golek wektu sing tepat to. Wis sesone malah telepon sak miniban iki lho. Loh, kok telepon neh? Halo, Sampean ki piye jane, Dek? Wong tak jak metu kaya biasane kok angel men ki. aku ki ora angel ngono lho Mas, kini tak jelasne to aku ki wis duwe bojo. Dadi ki ora sewaya-waya ki iso metu karo sampeyan lho. Aku setiap metu karo sampean ngono kae, Dek. Ora gratis, ya ragat, ya wektu, ya nyempat-nyempatne. Karepku ki lek tak jak metu sak waya-waya ki sampean kudu iso. Mergo ya aku kelangan ragat, wektu, ya bau, ngono kae. Wis pokoke sesuk sak waya-waya tak jak metu sampean kudu gelem. Wis ora usah gawe alasan, pokok kudu iso. Alah ya wis anu Mas sakarepmu. Telepon neh lah wis males aku malah saya iso risih aku mangan. Telepon ya iki jelas nih ora ngerti-ngerti. Tiba ya rapi-rapi yo bangga bojoku dhewe sing ngerteni aku. Malah kayak Mas Ferdi malah sewaya-waya kudune kenek, kudune gelem. Ndak mikir piye alasanku metu karo dheke. Ora mikir lek aku taran karo bojoku piye. Kok malah ning ngatur aku kenemenen ngalah-ngalahne ning ngatur bojoku ae. Barang-barang kok aku ra bener.
Tiba ora kaya bojoku. Bojoku kan ngejak nendi-nendi nukone apa-apa ora pernah pamrih. Lah iki Mas Ferdi itu apa-apa aku malah sembarang-barang diundet-undet. Ternyata panggah penak lek bersyukur karo apa sing tak duweni dhewe. Jagai bojoku mulai. Aku kok ndak sabar karo ceritane Mirin ya mengke. Pak lo cerita apa to ning Mirin yang muga ceritane manis-manis kanggeku. Ye. Ngaret, semangat. Heh. Tidak mesti karo aku neh. Kayak panganan nopo to, Kek? Bae kok iso mental kaya ngono. Bocah kok maning ya. Kayak tumpratno mercon bantingan. Ceblok titik tes. Wis ngedas lek Kek. Sampeyan ki nyapa lho, Mas? Anu Mbak, aku kudu mokel ae ngene iki. Lah sampeyan ki lho. Mokel apa poso ya? Poso lho Mbak aku. Lah poso kok nginceng aku, Mang? Sopo lho sing nginceng? Lah kowe mengke? Nyawang. Nyawang titik tok lho. Berarti nyawang kok obatan. Lah sampean kok dhewean kok kondi to, Mbak? Aku tas jogging. Oh, jogging ki sing nggo sepatu ngene iki to. Iya lah lari-lari. Sampeyan melu jogging ya? Mbak, aku ora jogging, aku wis kesel iku ngaret lho Mbak aku ki. Oh ya wis, sampeyan tutuk nek ngaret teh. Ya Mbak ya kenalan to sikne. Oh, sampeyan ki butuh kenalan. Ngene-ngene aku isih jogo lho Mbak karo Mas Biar ki. Oleh apa ora to Mbak? Oleh. Tapi tangannya regit apa? Sih. Lah malah ngono posomu priyo batal? Ora lho Mbak. Kenalan Mbak. Kok titik men urung-urung kenek lho Mbak. Mas Biar sing paling ganteng ning main bar dolo. Sampean siapa? Iva aku. Ipa. Ipa. Ya wis, Mas. Dek. Aja ngono lho, Dek. Piye to ki? Mek kenalan tok ki. Ya, gagal sirkuit tak pancing. Aku ki cara anu keumpan. Dadi pangan. Terus belum karo aku. Dek Ipa. Ya, gagal maneh ya. Wong lebahin lho kaya ngono. Biyen bakale kopo bocah kaya ning kene ndek enek sing kaya kuwi. Remasa kule dedes kok lewat. Deipa, aku kok rasa turu. Yo, piye lho mbakmu kaya ngene iki nasibe. Ngaret teh. Beh, dino iki cedhak aku ngloro kok. Renek sing jelas kabeh.
Sampeyan ki ngondi lho? Biasa toh, yo kok kandang yo dolan. Wah, enak. Nyapa? Ora nyapa-nyapa lek tak goleki tangi turu sekarang. Sampeyan ki piye to Mas? Jak omongan kok malah ngalih ki. Ki sing diarep diomongne yo apa? Yo apa ngono lho. Aku ya bingung sing kere-kere ki yo arep omong apa karo sampean. Sampean ki yo wis masaku wis berubah. Makanya aku yo kerep rane ngomah yo wis tak jarne ben sak longgare sampean iku arep pipi ku malah aku sing ndak bener nek. Jadi iki aku sing sibuk Mas saiki Mas iki mengki karo sesuk-sesuk wis ora sibuk lho. Sesake tak tekoni jujur. Awet dek kapan kae tak kon jujur sampean nangele ram. Jereke sibuk ning sekolahan. Ngono ki sampean sibuk ning sekolahan tenan apa ora? Wis to, sampean ki pernah ngomong luwih baik jujur daripada diapusi terus lek konangan luwih loro. Kene sampean dhewe sing muni. Jadi sibuk ning sekolahan terus sampai wayah masak ya ora tau masak, telepon biasane biasa ya malir masakku ya ora biasa, HP disilih lek mbiyen kae yo ijol-ijolan HP yo kenek, saiki yo sing keri-keri ki yo rasa tak omongne sampean medune mbak yo ngerti dhewe. Jadi aku mek pengen sampean ki umpama tak tekoni jujur, umpama di sekolahan ya sekolahan ta ndak apa-apa, berarti aku sing curiga karo sampean ora ndak apa sing piye-piye lah. Pancen bener sampean sibuk ning sekolahan terus metu karo kanca-kancane sampean. Ndak apa-apa. Sepurane ya Mas. Aku pancen salah. Aku ki kilap. Aku ngomongin sekolahan ke sakjane iki aku dari sekolahan. Ketemuan karo Ferdi to. Disangan kok ro. Nah, sumeng sadurunge mangkat nek telepon masih kok kunci HP-mu tak angkat kena. Ngejak dolan. Berarti sampeyan disuruh kabeh. Ya aku ki mau nganggep bojo ki wong piye-piye ki wegah. Cuma aku pengen krungu sama sampean dhewe. Makanya aku yo ora tekok dingo-dingo. Nyatane yo wis kebuka dhewe. Berarti tenan ya. Anggap aku selama iki aku curiga karo sampean, sikape berubah. Ora kaya bojoku sing biyen kae. Ngono ki tenan ya. Tenan Mas. Tapi aku janji Mas aku ndak bakal baleni neh. Aku saiki wis paham arep piye-piye panggah sampean sing ngerteni aku. Aku ki karo Mas Ferdi kas niki mek golek perhatian sing luwe perkara aku pengen aku metu, perkara aku nalarku ngono kae, terus akhirnya kowe golek luwe sing sangka aku. Heeh. Ning nyatane piye saiki? panggah sampean Mas ngerteni aku. Terus saiki tak tekoni sampean jujur. Selama sampean hubungan karo Ferdi enek sing hubungan sing di luar batas ora? Ndak enek. Tapi sampean yo demen yo karo Mas Ferdi sadurunge. Ya aku sempet kerasa nyaman loh, tapi saiki aku sorae, aku ditelepon aku tak torae. Yo masalah kok tolak, masalah kok tompo kuwi urusan dit. Sing jelas aku wis piye yo wis demen sampean gelem jujur karo aku, gelem ngomong apa enake. Tapi lek masalah liya-liyane yo sepurane aku yo njaluk sepuro. Sip, engko dhisik. Mas,
Aku pancen wis nglarani atine bojoku.